Hai, pripun kabare Mas Kimbo? Saya alhamdulillah sehat. Pun sehat. Nggih, alhamdulillah. Oh. Ya di jasmani sehat. Diajeng sehat ngono lho sing romantis. Nggih. Iki ketek buka sik. Mboten usah, mboten usah, mboten usah. Bagus kok. Coba. Eh? Mboten usah. Ayo delok to. Ayo. Mboten, mboten, mboten. Wai. Ayo. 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 Saben. Saben bengi. Wah. Aki saben bengi es gembeleng. Gembeleng kaya ngono ki. Ayo. Nyawa nyawang ko na nyalat ang Pacitan, Pacitan, arek ka apa? Mboten tebe to? Hah? Pacitan. Ora. Iki Pacitan ki manganan. Oh, Pacitan Jawa Timur. Guyu guyu. Sang saya dalwaras. Abyor sorot lintang kangku madap tete sonyo matya ratri lumrang kandhaning pos beto pong kareng jaman putyaniro sa Wijo warombro ler suara neng matu bronto manung sung sari neng gembang blek-blek ketepung Nanti
aku mlebu kamare Petruk kok. Petruk nyetel radio. Ha iya. Petruk setel-setelane bangsa walang kekek, jangkrik genggong ngono lho kuwi. Ha iya. Wah. Piye, Truk? Kang Gareng. Lho. Piye sing dirasake apane? Mbah. Tak rasake kok ora urip-urip. Lho. Apane? Oh diobahke ora keneng iki. Weh. Mbok coba periksa. Ayo obat kerenek obat sing mandi Kang Gareng. Ya. Iki men tembange diteruske ya, Truk. Heeh. Lamun, hei sapa lagi, menengah. Lamun tiba. Sing nyari ki Petruk ora Gareng. Oh ya ya ya. Sori kaya. Piye, Truk? Ki ditiliki kakak ditiliki adine. Ayo tangi. Ora kaya ngono kuwi. Ayo. Ana wong lara kok meja ning soda gembira. Ki sing gawe sapa, Ora? Sapa sing gawe, Ora? Aku mau pesen GoFood. Wo. Nek ngono iki ra lara, nyatane iso pesen nyekel HP barang ngono kok. Aku ki lara ya Kang, ora lumpuh. Weh. Iso nyekel HP, iso ndelok, iso ngrungokke. Ya lak laning ra ya ora lumrah ta ya. Kek kowe iki dhuwit ya saka ngendi? Hm? Dhuwit dalan gur gare ngrayoke kok. Dek jamakne. Wes Truk, wes. Iki aku tekan kene, iki gara-gara iki lho Truk, ora ben-ben. Iya. Neng ya mong le awake dhewe le gojak ora neng ora-ora mbose sementara. Iya. Dalane ditutup kae mau ditandani kok. Iya. Heeh. Ah, iki neng omahmu sik le gara-gara ora apa-apa. Iya. Iki saklare lampune dina Truk adek peteng timen ana omah. Aku wis telung sasi rong bayar pat sekali. Dadi diwedhot. Sak kene. Lah ya ora apa-apa karang. Wong rekoso. Wah, jan wis. Iki ngene ya, Truk. Kok mbangane kowe penasaran? Piye, Dik Bagong? Ah, engko tak omongi. Sing penting iki do tetembangan sih. Iya. Ben nak kowe seneng terhibur atine ora ngrasake lara terus ngrungokke suara-suara sinden nak setelke radio ya Truk. Iya. 9 tambah 9 pira Truk? Suadesi ya Dirga. Lambene neh. Ayo. Ayo Reng, tetembangan Reng. Ya. Karo ibu-ibu Aranggana. Ya. Apa arepan? Montor-montor cilik kan judulnya apa kaya? Montor cilik aja, motor GP. Motor GP. Montor-montor cilik. Kano komplitnya kok Reng? Ayo. Wis kono mangsa borong karo mbak-mbak. Ayo. Gimana nyono pamundutan apa ini? Sesi Deman. Oh iya. Ben di lakoni karo mbak-mbak. Iya. Mbak ibu-ibu Aranggana. Iya. Mau ki sing anu ki ya Putrana Sumantara. Ya Truk. Wah, jan iki udute sapa ya sing murah ki. Ngece murah, Gong. Ora ngece lho aku ambune wah jan wis. Iya. Ana ST mono nyegeri. Ngemarai ngeplong aja reader wah balik balik ana siapa ana Mbak Anggi ya tak gawake jineman ya Truk manut heeh jineman apa arepan kowe apa njaluk Mbak Anggi sing nembang
anu wae le. Apa? Jineman. Lali janjine kok jineman. Jineman sari roti. Yes. Jineman sari roti iki. Sari roti, roti sari roti. Tedot tedot tedot. Anu wae petruk wis senengane jineman Mendes. Ayo kuwi aku lali judule. Ah iya. Apa lo rawange? Ora hafal. Ya apa? Wis ge apa ngono lah. Aku manut sing penting jineman. Oke, terus sing penting jineman. Ya. Spesial ora ndoke loro manut. Ah, ayo yo Mbak Anggi kuwi ben Petro. Kuwi le ngregesi awake gak kacek. Coba to mbok digagas. Ana wong lara kok mejane ning sate ayam. Ki sapa sing tuku? Iki mau bakul sayur ngeteri aku. Sapa bakul sayur? Bojone Kopir. Wo. Ngeteri aku sate lonsong le. Alhamdulillah matur nuwun. Ya syukur nek ana sing peduli. Iya. Napa Mbak Anggi? Apa Mbak Anggi sing slendro-slendro wae Mbak Anggi? Oh slendro. Slendro. Napa nggih? Apa? Apa kinjeng ali-ali? Iki iki apa? Jineman opo jineman kinjeng ali-ali? Anu mawon. Napa? Labi lurik mawon. Oh, labi lurik. Ah ya kuwi apik. Iya. Lurik kaya jari Mbak Lala Ati lah kaya mau. Petro ki mencurigakan. Mencurigakan piye? Awang lara kak. Aku ndelok streaming. Oh ndelok streaming. Seneng ane kara. Engga Mbak Anggi. Ah gimana? Apa mereka? Yoyo. Jadi surah ini kok lonjengan gini? Hah? Nah, di surah ini aku gak kerasa kok. Kok ngono? Oh, ngambu apa-apa wih ramah ambu kok. Kok cacal gini? Apa lah wih cacal. Bangga bangi. Ah gimana? Song ganggu tak teruk. Aku mau kelambi lurik kok li. Tak kira nek jeneng kula. Sapa kuwi? Petel. Truk meneng truk. Iya. Kang tetikan bangin bangsa
kedengeran suarane sapa ki mau? Mbak Anggi. Woi. Dasare sing ngendang dalange serpeng. Iya. Tambak ro. Wah, jan kowe iki wah ora. Oh, tak kira. Heeh. Iki sajane kaneka tatruk aku malah deg-degan. Ora apa-apa. Mau jajal aku tak krungu kendangane Mas Juwang. Woi. Apik. Apik kene takon kendang apik. Wah, dhisik tau takon ngendangi bocah gondol wewe blek-blek pi, blek-blek pi. Langsung ketemu Pak Truk. Heeh to. Jan mandi tenan. Ayo, sing marai muni iso blek-blek pleketipek ngono kuwi ora kok kendange. Lawane kuwi lho kiwir-kiwir. Pleketipek kedernak. Kedernak kedaplek. Ayo. Ayo, karang kembaran ayo. Ayo. Suneo. Suneo. Borneo daraya. Arep kowe request apa neh, Tru? Iki mumpung cepak kabeh iki. Iki mumpung cemawis kabeh apa karepan? Aku manut wae le. Sing gayeng-gayeng. Oh iya. Oke. Anu mau. Seragaman ya, Tru? Iya. Ha, kadung tresno ya, Tru? Iya. Kengko mergane kelakon rabi to. Alhamdulillah. Piye le musuhan ning Ndorowati le? Ha iki ngene, Sinuwun Ndorowati ngendika. Waton kowe iki peisa gawe srana kondure senjata cakra kowe kelakon rabi kok karo Purantawati. Duh kayak piye nek ngono kuwi? Oh piye ngono kuwi ta? Lho budidaya ta, Tru? Wong ki diwenangake budidaya, diwajibke budidaya. Aku ora ero senjata cakra nendi e? Ha goleki anake ora sasat ora ngakon kowe. Bocah SDM rendah. Padha aku. Iya. Heeh. Sapa, Tru? Sing kan nembang, Tru? Mbak Yanti. Zanti. Kowe penggemarmu kowe. Sukir kowe koyoke. Ayo Mbak Yanti. Ayo, jumeneng Mbak Yanti. Hah? Hah? Agi watu. Awal aku kowe watu sewengi sulok ngecipris. Ger bawa. Rina lengi hati-hati. Aku wis sambat. Sabar, sabar, reng, sabar, sabar, reng, sabar, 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 apa? Aja dipisah, aja dipisah. Monggo, Mbak Yanti, jumeneng Mbak Yanti. Iya. Ben tonjo. Iya. Susuk. Ki Sugeng Dalu. Enjang Sugeng. Enjang. Mbak, sapa? Mbak Zanti. Oh, watuk padha aku. Nggih. Ana kancane. Nggih. Ayem kula nek ana kancane. Lah iya. Aku sih ra dheweke. Allah Allah. Rene wangi. Langsung. Oh iya. Ya mesake aku barang, oh mesake aku barang. Iya. Lamat was katon tejane yen berongket mat mencara kan I'm
Seng penak apane? Wis samo barang lir. Kowe. Disawang ya. Wis. Kepripun disawang? Hah? Disawang. Disawang mare watu. Oh, lawe nyawang, nyawang kono watu dadi nular. Sapa sing muni marai mblenek? Wala urung ngrasake kowe. Ayo. Ayo Mbak Zanti. Bacaane sama Asri. Mangan wae ket mau mangan. Lah ya ora apa-apa ngelih kok ya. Panut. Ayo. Bacaan mesra asri roba. Sembah nuwun. Matur nuwun nggih Mbak Santi. Nggih, Mas Dah. Petruk iki ya Allah. Wow. Wow. Petruk iki ora. Kowe nek tak dudu sing siji iki nek, wah kowe genah.
sing saka patuk apa? Heeh, pas. Ora. Ora wae. Terima pilih pariem. Nek sekelasku lho. Wah, jan wae ki ora ora njur ngono kuwi ta, Truk, ayo, arek nembang apa neh kowe, Truk? Arep njaluk request tembang apa? Aku wis manut wae. Heeh. Mangke ana pamundutan, apa Putrana Sumantara ya dipinangkani. Iya. Sopo sing kon minangkani? Ayo, Mbak, anu no. Nah, nek rumah saku nek gadang anak sing apik kuwi ya jenenge Mbak Anggi utawa Mbak Niken. Ngono. Heeh. Neng nek Nenek-nenek kuwi iki tak kira kok anak-anake bakal dadi turas genro. Ha iki. Ora ngono kuwi to le. Ayo Mbak Niken. Ha iya. Nganggo bawa ya anak kucing. Iki. Eh? Nek ngutang dicengkiwing cengkiwing sirahe kok. Mbon, kula los-los kok. Wo dilos-los. Ben bobo. Timban. Dilos-los malah tangi. Ayo Mbak Nik kan. Ngatek napa? Hai, linggo wae wis marahi ngatek kok. Pak, gampang men lho. Ya ora apa-apa. Normal kok. Engga. Anakku si saya enak iki. Aku enak reti wong asline wah genah. Bintang tamu ipuk wedang dhewe ya iki. Mas Pinto Dewa. Mas Pinto Dewa. Yen wis bisa nyambut gawe aku diam toleh-toleh bergerak nyolong teh ayo kutum lah
dirawe pepundhen dalang. Ha iya, Ki Jumpana. Ha iya, Sarwa Uda. Mangku wanita lima. Apane kok ta? Ayo. Ayo. Bela. Sopoi ngentane kok randang dilebok-lebokke. Yo lagune. Tutut-tut sik. Ben awet ngono. 1 2 mau suwan apa gong? Suwan serepek. Oh iya. Tak tung tung dung dang tak dang dung. Tung tung. Iya. Matur nuwun Kang Garing. Aa. Arep nembang poneh. Manut. Si kuwi sapa kuwi gendrone kuwi kon nembang. Ya. Ayo ngaduk Mbak, Mbak, Mbak siapa Mbak Via? Jangan ngejo. Ayo ngaduk. Aro kempul ya. Ayo. Dol dol tak tak celana na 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 na. Ayo maju. Ya, cari emat sana. Wingi wis kangsen kok ya Mas. Lah wingi lak prei to kono. Heeh. Heeh. Kae ya. Wow, teru teru. Ayo. Nembang, heeh. Keno. Nembang opo nek caping gunung, caping gunung. Ayo, ayo caping gunung. Oh, yo cengkok ae apik banget. Apik nek caping gunung. Saben bengi nyawang. Nyawang. Wah, aku ora iso nek kono. Pripun Mas, Mas Da? Hae, pripun kabare Mas Kimbo? Iso, alhamdulillah. Sehat. Pun sehat. Nggih, alhamdulillah. Oh. Iya, di jasmani sehat. Diajeng sehat ngono lho, sing romantis. Nggih. Iki kete buka sih. Boten usah, boten usah, boten usah. Bagus kok. Coba. Eh? Boten usah. Ayo delok to. Iya. Boten, boten, boten. Enak dalan itu tongane. Lah jane dalan itu mah. Kuwi dalan sacak kok. Niki kan pripun Mas Da? Anu nembang. Nembang. Caping gunung. Aduh, ya iki. Mati kowe kan nembang iki. Sak iki, Dik. Lah sak nembang ki sampean kok. Bawa nganggo bawa. Lho, nganggo bawa. Saben bengi caping gunung. Caping gunung. Wah. Ayo. Para ra telak ra pirune. Iki kilaf sing miru e. Saben saben bengi. Wah. Aki saben bengi es gembeleng-gembeleng kaya ngono kuwi.
Iya. Nyawa. Nyawang. Ayo yo nyalat. Ang. Pedur Mas. Pedur. Kurang dhuwur, kurang dhuwur. Iso nyolot sebulane yo. Kurang dhuwur kuwi. Gendosan Mbak Pia. Enggak. Gandeng di gandeng. Mungkin nek pun nyanyi mawon. Walah, ayo saiki to ya romantis-romantis sing ngene. Kalau mongso ki yo kalang ora. Walah. Gayamu pun. Iya, monggo. Monggo kae orane kok. Lah ora tahu malah ki. Ora tahu ta? Ora tahu. Yo yo. Ayo, Dek. Ye. Jeng ayo emong karo jenur kuning buat betesan tempat tinggi sor. Buat tetan sama tinggi sor. Ora. Bu, jadi ngapunten deh. Bayar lagi. Bayar. Iya iya kayak. Kalah bumban. Ayo. Sisan di toko lah. Buatan. Bukan deng. Butersa, butersa, butersa. So. Niki namine Mas Kimpul Pak Bu. Oke. Okay. Sampean? Via toh. Kembang wae weton. Gunung. Pacitan. Pacitan. Arek ka apa? Mboten tebih to? Hah? Pacitan. Ora. Iki ki Pacitan ki manganan. Oh, Pacitan Jawa Timur. Guyu-guyu. Karo dikeploki. Biasa. Eh ngono kae ki fansmu kae ki ngono-ngono ki. Asin durung meri. Pacitan. Pacitan. Sarwi. Ya apa-apa ta muni dek ta? Wis to. Lah ya sepuh sampean ta. Ya iya. Ya iya. Ya iya ngono wae wong ya iya. Wong pun sepuh kok. Ya masalah umurnya anu dek. Asine iki hanya sebuah angka dari kelahiran. Sebuah angka. Sebuah angka. Umurnya hanya sebuah angka dari kelahiran. Heeh. Nah masalah nom kalau lo luar ya lanjut ini panas ngono pak panas hutan angan
panas. Kowe mau nek kepengin maju rupiah ki ngomong, aja ki. Gandeng aku semaju ki ngono ki. Sapa tau ki mau? Maju, Bang. Oh. Arek nyawer apa? Ora ndelok ndi-ndi, eneng apane? Oh, arek mbayari bros. Bros manyar. Yo iya, Dek. Apa ya? Lah ini kok telu no bros? Hah? Siji telu telu siji siji telu siji mas telu siji maksudnya dite sapa? Paningale panas udan pak panas udan udan bang udan panas olahnya domine wapik kono eran saya pak bu miner barang panas udan udan panas ya cengkok bentung ya wae yora yora apa aku watu nih aling aling capek gunung gandeng gandeng tergandeng julajuli julajuli cekap semonten kidungan kula apa ora iso mas ora iso ora iso aku nek julajuli ayo kudu iso julajuli kudu iso kudu iso sore-sore nek julajuli ora iso soalnya iki sak Agustus besok entar Juli iso wis ngece ngece Najan ora urung urung Juli mboten saged bisa regandeng ngangkut tebu misale apa ngono lah papane tuku serandal ora sedeng ngono nek mriki kaya mboten saged mas alah apa neh Reng Mojo Sari tuku dolanan apa ngono terus aneh kami ada di sini Raisa push up, push up wes push up wes saiki coba ayo Pak Tani nandur bayem selo martani ayam tentrem terus aja soalnya nek ora apa-apa nek ora anggon-gonane dadi yo ngapunten ayo gon-gon alah gaya kuwi iki duwene iki yo kur siji kuwi mau tok dadi ku tak mbuka mawon dadi ku tak buka yo kalau mongso ora apa-apa duwene yo kur siji tok siji wae lowong kuwi mau lancar siji wae le nemu kak yo apa-apa ki ora kaya nek kur siji dadi setia terus selamanya. Iya. Jadi kayak Mas tulis itu gur siji. Siji kono. Ora. Drawasi. Boten. Drawasi. Monggo. Boten. Kwekrek lho. Monggo Mbak anu Mbak Via. Natian ada. Natian. Oh,
bawane mawon gimana? Ah iso ora. Ayo. Nek pengen 150 ya sak tembang. Oh, okay. Eh sak tembange nggo mbayar iki. Iya. Yo yo yo, siap. Apa to sing aku kowe iki? Ayo. Njaluk apa-apa tak turuti, maton aja njaluk sandang pangan. Njaluk mobil tak turuti. Njaluk motor tak turuti. Sing ora kok turuti apa kira-kira? Truk tak turuti ning toko kae. Ngawur trek-trekan. Iya. Sekarang ya bakul dolanan. Yo sing penting ora dolanan nantimu, Dik. Apa ya? Mas air biar mateng. Wis. Tapi pas buker. Salah gami. Dek zaman perjuang. Oke. Surkelingan anak lamang. Biyen tak open. Cusa iki. Tunggalin gue bina ya, Dik. Kedalangnya tidak percaya. Syukur bisa nyawa gunung desa. Oh,
panjenengane kula nyuwun ngapunten. Heeh, nggih. Sukses selalu. Amin, Mas. Ya, semangat nggih. Oke, yeah. Sing semangat nggih. Heh, ya padha-padha Mas Kimbol atur ngaturke panuwun ya. Mboten sias to? Hah? Ora lah, apa sing ora sida apane? Hah? Bocah iki. Ah wis nyombangane engko ora iso turu. Iki ngene, tak jlentrehke sik, tak jarwani engko ndak salah kaprah. Ha iki sing 100 sampe sing 50 sampean. Ha iki sing 100 keke mbak. Ya wis sampean kuwi sugih dhuwit. Kabeh. Bayar bros. Hi. Bros ki regane 350. Oh, 500. Heeh. Ya ngenceng sik. Wah, nggih, heeh. Petruk, aku krungu kabar nek kowe lara. Eh, lah kok iki? Aku tekan kene lah kok iki panganan membres iki panganane sapa? Lah ya panganane Petruk, masa aku sing mangan, Pak? Aku ngono ra doyan. Lah piye apa sing dijongko karo Petruk? Petruk iki mung pengen nagih janji ya, Pak. Mbeng ben sinuwun Ndarawati keturutan jare ngrabekke Petruk. Wong nalika semana Petruk tau dijanjani karo sinuwun Ndarawati nek arep dirabekke. Lah ning ya semana kuwi, Kak. Mareka den prayetna. Samurere eka balik hong titiani kandayani trisunya purnama sasi kilar semedi tengeng latar mileng lintang bimo sekti kene wis ana sing keroyo-royo tekan negara Ndarawati. Bareng saiki wis cetha. Kepiye leh sidane arep nglakoni rabi karo Purantawati kok isih meneng bae. Petruk. Piye elinga? Awake dhewe iki tedhak turune wong rekoso, awake dhewe iki ming wong ora duwe. Lah nek kowe mung jagake kaya ngono kuwi kowe mung turon angkling-angkling kepenak sila tumpang kendangan dengkul. Lah nek kowe ora budidaya panjang kamu ora kelakon Petruk sadaro iki nek kekayuan aja sok kulino jagake awakmu aja pok domo-domo jombok lulu kaya ngono Petruk. Ben bocah iki nek ora disadarke pikire ora mungkin iso kepiye-piye. Heeh. Ah sing bener ngono kowe. Wong Kurawa nganti tak rewangi geger karo Kurawa. Nganti tak rewangi rembukan karo Sinuwun Ndarawati kok Petruk ora nyambut gawe apa-apa. Kecewa. Ha iya. Tole iki rasaku kok ora kepenak. Kaya ana perkara sing nemahi negara Ngamarta. Kersanipun ayo tak dereke sowan sinuwun Punta Dewa. Semare kaden prayetna sumurires. Oh,
rote pandam sumuloh amadang ijroning pasarean ngenani wadono romuna mukalingan ngangrangan sang dia manahenggong sumungkem guling sang kakung mangrerepa babuke maneman wah sithik ning nyelekit ngendikane bapak bener. Nek dipetung, nek digagasan bener. Petruk ngendi kegayuan, Petruk ngendi kekarepan. Lah kok ming trimo njagake wong eh? Apa dikira Petruk ora iso tandang karya? Aja ngasingku aku kalah dhisik karo Kurawa, aja ngasi aku kalah dhisik karo saingan-saingan. Ya ora apa-apa najan tok Petruk ing rumangsane Petruk wong ora duwe. Ning sak ora-orane menungsa urip ning alam padang mono diwenangke mbudidaya ya. Coba tak melaku ngalor mbok menawa ana trontong-trontong sleng pepadang nggonku bakal ngelamar karo Dewi Purantawati kudu tak tekati golek senjata cakra. Ah.